Menyang kono. Wegah. Kula ora kesusu kok. Jenengan nek ajeng riyen ya monggo. Koyok cangkemmu elek to. Lakine diwalek genti ra gelem. Ora gelem kok ya aku isih seneng nyambut gawe tok ya. Nek aku ora nyambut gawe kowe arep melu sapa ya? Mbok iki nek dinggo. Ya iki tak nggo nang ndi ya tak go. Sirahe gedenge Rajama kok isine banyu. Nek mlaku ming teng Kropiak. Sing teng Kropiak iki po ndi? Ya genti Tatin, ayo Tin. Ya. Mbak Tatin pirang-pirang iki nok sing nyuwun Mbak Tatin. Ya. Gubuk asmara. Ya, ki yo njaluk Tatin. Apa meneh? Ki ana werna-werna. Cendol dawet liwung. Ya, engko keri cendol dawet liwung. Ya. Cendol dawet kok cendole semono kuwi. Wadahe sepira? Iya. Sinden berbobot. Berbobot ki tegese ora kok pinter ning bobote 80 munggah. Sinden berbobot. Iya. Yo, Nya, arep jaluk ora namu? Ya nggih. Oh iya, sik tak pilihke mau sik endi mau. Oh, malah ra ono ki. Sik Din, sabar Din aja nesu Din. Iya. Gawat iki, Nya. Iki ana kertas dawa banget, Mbah. Iki sak kertase. Ming kari nyuwek kok kakean cerewetnya gawe. Ya. Cik, tileki nek ra ono barang. Ana ta? Wow, kelong siji. Kelong siji piye? Pak isine loro. Ra iso, wong siji ya siji kowe iki ora. Sinden ki ora sok ngulik kaya ngono. Oh, dalange ya ora sok ngulik ngono. Tambahan meneh. Lah kuwi ra ono jenenge mesti dimplep. Kula Dian Carolina saking Lopait Tuntang badhe nitip ucapan ulang tahun ke-18 tahun kagem adik ingkang asmanipun Aditya Nur Alim kali nyuwun lagu Lali Janjine kali Gembira Luka ing nyekar Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Solikin iki ora mangkat, masuk angin. Heeh. Wassalamualaikum nggih matur nuwun. Ada Mbak Tatin to? Oh, ada Nyo, wujud Nyo. Nyo golek-golek bojomu kono Nyo. Lah ngapa lho? Ming udute kok ya dijaluk lho. Udut ya jolke dhuwit ya iso. Lah sinden dermis. Mulane kowe iki nek kancane wiyaga entuk dum-duman udut kok ya njaluk. Ulta jolke dit to? Lah nggih no, wong kula ra udut to. Ayo bojomu. Bojo kula udute ra ngono ki. Sik ora budang garam ngono. Mboten. Oh ya wis dijolke dit ra apa-apa. Iya. Jolke beras ya lumayan. Heeh. Ora masalah. Yo, gubuk asmara. Kae ndang. Gubuk asmara? Heeh. Isi ana siji neh engko. Apa jenenge? Liwung. Liwung. Terus iki siji neh nyuwun lagu duet Lali Janjine. Ya. Dhewe wae engko. Telu kowe. Dit 50 rokok sewadah jebret cangkemmu nganti. Ndi duwite 50 pundi? Lah kuwi maneh jero ki mau. Nduk amplop. Sing niku ta? Heeh. Dhewe-dhewe no. Ayo wis sah kok. Iya. Ya beda iki gubuk asmara beda. Iki cendol dawete isih nang kene. Ya, iki ming 50 iki. Ora ya. Oh 100. Malah konangan. Ora dijoli lho. Ora nyok-nyok gawane san. Ngertine 50 kok dijoli 50. Nggawa dit sinden marai timbilen matane. Iya. Wis PN kabeh rasa ora ngukup ora apa-apa aku. Iya. Gubuk asmara. Nggih. Yo, ceket-ceket. Nyingkar. Yo. Piye Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Biyen sindene bapakku ya sok ngono kuwi njaluk idit ngono kuwi umur 50 semper. Sindene sinten? Bapakku mbiyen. Kula ora nyendeni bapake jenengan. Lah kuwi arep nyindeni apa piye kono ning swarga kono. Menyang kono. Wegah. Kula ora kesusu kok. Jenengan nek ajeng riyen ya monggo. Koyok cangkemmu elek to. Lakine diwalek genti ra gelem. Ora gelem kok ya aku isih seneng nyambut gawe tok ya. Nek aku ora nyambut gawe kowe arep melu sapa ya? Mbok iki nek dinggo. Ya iki tak nggo nang ndi ya tak go. Sirahe gedenge Rajama kok isine banyu. Nek mlaku ming teng Kropiak. Sing teng Kropiak iki po ndi? Lah jenengan krungune piye? Ayo mau munggah undak-undakan nang ngendi?
Kron mau kok tak rungokke grubuk ya apa to aku. Aku ning burine tatin ki mok grubuk apa ya iki aku. Arep tak takokke ya ora wani aku. Iya. Mau iki liyane do lagi adus dadine dukula. Oh duku kowe to. Ya aku krungu-krungonen kok arep tak genahke. Meneh ning panggung kene wani genahke aku. Mau kok ora genahke sisan. Gah nesu kowe. Aku ki semelange nek mentok kandhane ora apa-apa, nek nganti tok duduhi. Ha iya. Lah ngapa nek didudui? Niki lho Pak sing teng rupiah kok malah aku waduh. Wah bingung. Wegah apa? Ya gelem. Neno lingsem yen ke mutan sindenmu do isih brigas-brigas ki po kekuatane luar biasa yo Pak meh saben bengi lho iki do radus oh iki kanu jenenge apa sahasiane iki ora adus nek nganti digebyur awake wo mbliyuyut tenan ya mula do ora adus ya termasuk dalange iki ya ora adus takoni nek aku wong lanang ora masalah ora adus oh mlane mau slentang-slentingi jenengan to mbok keleke iki dambu dhewe nek nggon aku ya wangi kan pakai parfum ayo meng adus parfum kuwi wong nyatane mau cedhak Indomaret terus do golek parfum lu parfum murah wae 3.000-an wae aku krungu sing penting iso nggo wangi-wangi. Wah, ya ora apa-apa, Mak. Jenengan ora nganggo parfum to? Ah ora, aku wis biasa. Raup terus ngelap awak wis rampung. Aku iki sing wedok blas ora do dilap e. Iya. Ya dilap ya. Nanti sentang-senting anggere sinden liwat ambune breng. Minyak wangi no. Iya, minyak wangi ngarep mburine. Wah, lengo jlantah. Ngono ya diambus wae kok le. Sing ngambus apa? Lah jenengan ki kok arti nek lengo jantah nek ora mambu rak ya ora mungkin. Lah ya wong-wong liwat kok ora entuk ambegan apa piye karepe? Ya nek mambu ya aja diambu. Lah aku ora ngambu, mbok saiki ana piyai liwat ngarepmu breng ngono mesti mambu apane mesti ngau parfum mesti mambu ra niat ngono ora. Lah ya jenengan ngerti mambu kok ya nang mburine terus. Aku mung ngrungokke sing teng grupyuk kuwi mau kok. Kene ya mambu ya karem. Ora? Ora. Lelampahan kang uri no tresno tulus tulus ki bojone oh jenenge sing lanang tulus lagi nek nang omah tatin ki celuk-celukane bulus oh kok bulus ta lah bojomu nek diterus Pak Lus ngono nek mbokne ya bulus iya bulus semono ki bathoke sepiro lho aku ora ngerti aku nek perkara bathok aku ora ngerti ini mesti bathoke ya mengkurep ah iya biar tak bahas ora bahas silakan ayo tak tandingi emangnya tau roh bathokku lho lah ya kowe duwe ora wong aku upama bulus aku tuh bulus kok lah kowe bojomu jenenge sapa tulus lah nek tulus ki nek diundang pak lho apa Pak Lus nek bul piye nek bul ha iya nek kan rasa tekan nek bathok barang wong aku mung genahke tanggamu kae kok lho madosi sinten Pak Seno anu bulus napa bulus sinten aku bu tulus oh disingkat bulus iya lah nika pun metu nika lho grubyuk iya metu saka bathoke ndase siki ini nang ra cedhaki mendelep meneh slam aku ora ndendas kok ayo iya bulus
Mula bojomu kon ganti jenenge aja Tulus, kok ndak kaya telah bulus. Ket biyen jenenge kuwi. Ayo kon ganti dibancaki nek ora. Bancaki areng ngragati apa piye? Bulus. Bulus budek. Ha iya. Ya ora. Bulus budek kok. Iya. Kowe iso ngarani Tatin budek kuwi tau jagongan karo aku. Wong loro tok udan-udan. Ya ning omahku, tenguk-tenguk kuwi ana gledhek Pak. Duwer ngono aku jingkati Tatin ngene. Bledhek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Ming mak pletik ngono iki. Iya. Aku tuh cah iki budek berarti. Ya ora lah, ngomong pas kuwi pas nganggo headset. Apa? Ya lho, nggo sik ngrungokne musik apa jenenge? Melar apa kupingmu? Ya ora kok. Kok disumpeli? Ngrungokke musik kae nganggo apa jenenge? Wong jagongan kok ngrungokke musik kok alasan kok ora ketemu nalar. Lho, kan kula kan lagi teko jenengan ngejak omongan aku enggak peduli. Oh, iya iya. Gitu lho Wis tok diakoni wae ora apa-apa. Ya teruske. Ya. Apa tekan ndi? Hah? Tekan ndi? Tekan ngendi kene iki mau? Ya. Tuntang. Oh ya wis berarti wis rampung bawane iki. Dereng. Ayo teruske. Ora. Napa? Wong iki dipancing dienggo mbuktekke budheke ora percaya. Jenengan ya ora jelas lho. Ayo diteruske tembange. Oh, ora nek jelas ngenten niku kula ya krungu. Ha dilebokke nang nggon gamelan. Apane? Gamelan suaramu iki lho dibarengi gamelan. Oh nggih, mengke dereng rampung. Mau kepenak dirasake. Nah. Krungu ora nok supaya kepenak dirasake. Kono ora krungu padahal nganggo tos hitam lho. Apa? Sound system. Tosit, Sound system. Nggon aku jenenge tos hitam. Sound system sak karepmu. Aku kira budek nek jenengan le omong jelas. Jelas aku ya jelas kok. Ngene ora jelas nganggo tos hitam kok ora jelas. Sound system. Ya ngene iki. Hei. Oh demit ki. Lah piye tah? Dalang kok ngono ki padahal aku kewan ora. Iya. Ya, diteruske. Nggih. Esuk kuwi podang kuning. Niki dereng rampung. Ya teruske. Napa, Pak? Wis to, ngakonono wae men piyai semene iki do ngerti kabeh. Iya. Ngerti napa? Nek kowe iki suda rungon. Ya ngoben do menilai. Tatin. Kula Mau teko jam pira? teng mriki. Heeh. 7:30. Jujuk ngendi? Mriko niku ngarepan. Daleme sapa? Mboten ngerti. Daleme Pak Lurah. Pak Lurah. Mau rombongan tekan kene jam pira? 7:30. Mau esuk kok. Esuk jam 10. Jam 10 terus nendi? Terus ten mriko nika. Mriko nika ngendi? Ten ngendi ta jenenge? Guest house. Waduh. Guest house. Ya wis ngono wae aku mung ngetes karo kupingmu. Oh. Mboten budek ta? Ora. Oh, Iki kok sini. Ada budek lah. Lah sing mau jelas lho. Lah ya iki mau ya jelas Tatin. Kula. Kowe mau rene jam pira? 7:30. Wis maem burung. Pun. Karo kancane ora. Nggih. Wis nganggo durung? Wis ngapa? Wis munggah panggung urung. Lah niki pun metegek nang ngene kok. Apa? Metegek. Ngadeg. Metegek. Iya, bahasane iki ndesit banget metegek. Jenenge nek ngono ya aku isa no. Ayo coba. Tak tes genti. Oke. Pak Seno. Piye? Tuku mriki jam pinten? 8:30. Pun dahar. Wis. Kalih sinten? Kanca-kanca. Heeh. Nang omahe Pak Lurah kono. Heeh. Nganggo bakso apa ya mau nek ra kleru no? Heeh. Ana ngene lah. Ayo entek loro aku lumayan. Berarti kupingnya napa lancang? Kok kuping lancang Lah iki? mulane omong wira dong kok jawab dong. Lah aku wong saking pintere kok. Nek uri aku dhewe radong kok ngono iso jawab. Apa soal kowe budhek kok dadi radong. Iya. Ya teruske. Nggih. Terus, Wis tak. Ora diganggu to. Kowe iki nek ora diganggu njaluk diganggu kok. Nek ora kowe iki nek ora diganggu terus aku kok didiamkan saja. Kok ora rampung-rampung lho iki. Ya ben manane ra tak gawe ra rampung. Arep rampunge tak ndege kok.
Powi. Tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Ya. Yen liwat aku kelingan. Ya. Cah wedok digenehke gubuk kok gelem. Cinta. Ayo kowe kuwi tembange gubuk asmara, mongko tanpa bantal, tanpa kloso wis bayangno. Ming dikelekarke ngono kok seneng ora. Sapa ta kuwi? Apa ora gatelan gegere ya nek ya. Iya wis ben gubuk. Ming lagu kok Dede kula ya. Enone yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen tak leren. Kengit jaga gebak awake iki nggo obah tin men rada suda bobote ora. Lah jenengan ki ora ya aku obah. Ora mak ya aku karang madhep rene kok ya. Ya mulai madhep rene. Gah. Kan ngerti le obah. Oh jeleh. Piye ta? Meng ngono wae meng tiba-tiba Ya manding aku mbane siapa ki mau? Sapa? Si Andung mau. Andung kan awake wis kuru. Lah terus Sinden ki ora gedhe-gedhe ngono kuwi lho. Iya. nek gedhe ngapa? Panggunge sing ra kuat. Kuat yo. Ya dobahke pokoke dobah. Catatan sakjroning ati.
Jenenge obah urung karo matane arep coplok. Obah urung pendono. Iya. Salah wong obah wong ora obah. Ora ketara ya. Ya alon-alon sik. Iki apa ya cah iki? Apa sih? Kaya ngono kok bojone kono ora kuru saka ngendi? Iya, getak sapa-sapa digetaki. Yo. Yuk. Catatan sajroning ati datang untuk saya merati. Aku sampai tadikan ngendange nganti jeleh ngendange kowe. Mangane alon terus diseseke mergo ora sing ngendang sapa jenenge? Mas Denko. Mas Denko, wis jeleh ro aku apa? Hei. Hae. Ora kan dadak dibanterke ngapa? Lah ya wis arep rampung kok ora ono banterke. Apa nek arep rampung banter? Wah, tonjo kuwi. Iya. Wong penak alon-alon mau lho. Ah ya wis ben wong senengane dhewe-dhewe. Denko ki senengane nek rampung di neng nong. Ya, mareme dhewe-dhewe kok.